Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, kagem sedanten jamaah salat isya, ugi jamaah salat tarawih, ugi jamaah salat witir ingkang tansah kawula mulyakaken. Mugi-mugi punapa ingkang panjenengan laksanakaken menika bener-bener dados amalan makbulan indallah, dados amal ingkang ketrami, dados amal ingkang saged nyelametaken kula lan panjenengan sedaya selamat donya ngantos dumugi wonten akhirat. Lan salajengipun fadilah tarawih ingkang nomor 13. Alhamdulillah boten kraos poso sampun angsal 12 dinten. Boten dangu malih kula lan panjenengan sedaya dugi menika Idul Fitri. Mugi-mugi kanthi ikhlasipun penggalih panjenengan anggenipun lampahi ngabukti dhateng ngarsanipun Allah menika dadosaken sebab kita sedaya kaliyan Allah dipun paringi panjang umur, dipun paringi sehat, akhiripun taun ngajeng kita sudah saged sareng-sareng malih anggenipun lampahi poso salat tarawih wonten ing mriki tempat. Lan salajengipun fadilah ingkang nomor 13 wa bil lailati salisata asyara, lan ing dalem wengi kang kaping 13 jaa teka sapa wong yaumul kiamati ing dalem dina kiamat aminan hale aman mingkul isuin saking saben-saben perkara sing elek. Sinten kemawon ingkang lampahi salat tarawih malem tanggal 13, mongko Gusti Allah bakal mari kemuliaan dhateng tiyang niku wau. Kemuliaan ingkang dipun paringaken dhateng tiyang niku napa? Nggih menika benjang pada waktu dinten kiamat niku panjenengan utawa sinten kemawon ingkang salat tarawih malam tanggal 13 niku mboten bingung. Kalian Allah dipun paringi aman, kalian Allah dipun paringi sentosa. Lah aman saking napa? Aman saking perkara-perkara ingkang awon, aman saking perkara-perkara ingkang gegerei. Keranten benjang wonten ing dinten kiamat menika saestu gegerei utawa keweden ingkang paling ageng ya menika benjang wonten ing dinten kiamat. Insyaallah menawi kula lan panjenengan sedaya saged nglampahi salat tarawih kados malam niki niku kaliyan Gusti Allah niku dipun paringi santosa, dipun paringi aman sangga perkara-perkara ingkang awon. Lah dinten kiamat niku kapan? Dinten kiamat niku benjang sedanten menungso niku ngalami, mboten namung ingkang tasih urip tok, mboten ranten
mulai zaman Nabi Adam ngantos sakniki ngantos benjang niku ingkang sampun sumari wonten alam kubur niku tasih ngentosi walaupun itu jasad wis rusak, walaupun itu jasad wis entek, belunge wis entek, niku wonten sing boten ical. Lah menika napa? Nggih menika sering kula aturaken boten ical niku belung kodhok. Belung kodhok niku tasih wonten sak menika. Lah ndelike teng pundi? Kula lan panjenengan sedaya nggih boten ngertos. Kados wit-witan, contone kayu pugong. Kayu pugong niku nggih ngoten. Walaupun sampai encel-encel niku menawi tasih wonten motone niku nggih tasih urip lek dipendhem. Lek boten dipendhem nggih boten urip. Dados menungso nggih ngoten, walaupun telas menawi sampun dipun pendhem niku belum kodhok tasih wonten suatu saat niku urip. Lah uripe kula lan panjenengan sedaya menika nggih menika sareng-sareng ngraosaken dinten kiamat. Lah supados kula lan panjenengan sedaya menika dhateng dina ingkang gegereh niku mboten bingung, monggo kita sareng-sareng ngabukti nderek punapa ingkang dipun perintah dening Allah Subhanahu wa taala. Menawi kula lan panjenengan sedaya manut dhateng Allah, yakin Gusti Allah maringi keselamatan dunia akhirat, keranten sedanten niku wau sing gadah Allah Subhanahu wa taala. Mangkane kula lan panjenengan sedaya monggo nggih menika sareng-sareng pados sangu akhirat. Mungkin kula lan panjenengan sedaya kadang-kadang dateng manah ada kemamangan. Kapan dina kiamat, kapan akhirat ki apa rasane? Lah panci durung ngrasakni. Sing penting kula lan panjenengan sedaya siap-siap mawon. Kados contone wonten donya. Kula lan panjenengan sedaya sak menika wulan sak menika iku ingkang jelas siap-siap. Siap-siap napa arta? Golek dhuwit kanggo apa? Kanggo riyaya. Lah riyayane kan durung teko, kok percaya sampeyan nek ana riyaya? Kan ngoten. Lah tanda riyaya, ciri-ciri riyaya niku napa? Ciri-cirine wonten bulan suci Ramadan. Lah tanda-tanda dina kiamat, tanda-tanda akhirat, ciri-cirine apa? Ana kehidupan lan ana donya niki. Anapun kehidupan dan dunia ini iku bukti bilih benjang niku kula lan panjenengan sedaya bakal wangsul dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, alias manggen kula lan panjenengan sedaya dhateng akhirat. Menawi kula lan panjenengan sedaya iki sae, kelakuane sae, perbuatane sae, niku kalian Allah disiapaken swarga. Menawi kalian panjenengan sedaya iki perbuatane awon, selalu nyalah dateng tiang lintu, selalu nyalah dateng tangga teparo, niku panggonane disiapne dening Allah ya menika neraka. Nauzubillah min dzalik. Kula yakin panjenengan sedaya menika salah satu umat Kanjeng Nabi Muhammad, makhluk Allah ingkang angsal welas saking ngarsanipun Allah, yang menika dipun lebetaken surganipun Allah Subhanahu wa taala. Mekaten bimbing dipun lajengaken. Akhir kalam ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.